400. Akeh. Rada mrene meneh. Candi Yoga komplit. Yoga Cirotul 300. 300. Candi Son, Candi Cikicik. Cindur 800. Sing bunang ki. Mas Sigit bunang nakal nggih, Mbak. Jenengan sok digodani napa mboten Mel? Oh mboten. Oh iya. Anu sing bunang iki sepurane iki ate tiba dina nasem terus. Tiba dina nas. Penyakite ben ilang. Heeh. Saiki mau ketoprakan Roro Jonggrang. Ah, engko lagune ya Roro Jonggrang. Nggih. Roro Jonggrang. Kowe pancen ayu tenan. Siap. Waduh. Joko Bandung. Wah ya, apik ya. Lah ya ora mokal lagune kuwi. Ngadi-ngadi karo Pak Eni kan. Kuwi ceritane piye, Jo? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso mbeta putri boyongan. Lah, jenenge Roro Jonggrang gelem dipek bojo ning duwe bebono. Oh, bebono syarat persyaratan. Nggih, kon gaweke anak 1000. Patung. Ayo patung. Candi. Anak candi nggih, anak candi. Gini Mbak. Ya. Ketoprak ya ini biasanya wis nganu bro, karek set terus Menyuro iki laras mataraman yo. bolunduk, Roro Jonggrang sinten iki? Mbak Eni ngono kok. Yes, santen. Ora, aku wis pengen awakmu wae. Tuduk. Sing genah garapane. Luro manem mono. Wah, kowe ora tau mbiyen ki angger sampak talu ki mesti mlebu mentaran. No dun dang tak monem cinem luro monem cinem rolu luro ciro lu monem luro Monem. Ya, kuwi terus dialog apa wong loro bisik-bisik apa nganggo omong-omongan? Niki anu dadi wanita boyongan terus golek cara. Bandung ape marani di ngepek bojo. Ya, supaya gagal ngono. Tutuk. Salah rut. Kebangetan uripku. Aku kudu ngladeni apa sih dadi kekarepane Bandung Bondowoso. Kamu aku sekene wae ora tresno karo Bandung Bondowoso. Duh jagat Dewa Bathara. Paring ngono pitedah dhateng kula Gusti. Jonggrang. Kuwi aja susah wong ayu. Lamun to Bandung Bondowoso klanjrat. Sira gawe bebono. Yaiku nyuwun Candi Sewu cacahe ning sakjroning ratri kudu dadi. Iki suarane sapa? Suarane Guru Dewata. Oh Dewa. Wis kaya ngono Jonggrang. Mung kuwi pawelingku. Kudu kok laksanake. Tuk. Jonggrang.
Saya katon mencorong dadi putri boyongan sliramu urip ana ing Pengking Jograng. Sajake sliramu wis duweni wangsulan nalika semana sliramu tak boyong ing Pengking. Berarti iki adekane bar dagelan ngono ya, Jo? Iya bar dagelan kok terus bar niki bar mantuk kabeh. Oh iya. Lho iya iki kok iki wis bar dagelan wis entek dagelan. Ya nek dagelan iki penontone kari 5, kok bar dagelan penontone kari 3. Kari 3. Wah. Jograng, penontone kok penontone. Sliramu tak jaluk wangsulan saiki uga. Seneng ya. Selak wengi. Pawangsulanmu. Bandung Bondowoso. Piye? Tak pikir-pikir. Mbok pikir-pikir kepiye, Jograng? Coba matura. Upamane aku selak, aku ora saguh. Hah, Ning iya ora ana gunane. Jur? Aku manut. Kowe manut. Kosek to, jangan bisik. Nafsu banget sih. Jare manut. Mengkene Bandung. Jonggrang gelem kok pundhut garwa. Kowe gelem tak pundhut karo rakyat. Kosek. Sabar dhisik. Sana. Gila aku. Ojo ngono kuwi. Lah ya piye kok? Bandung. Mangertenono. Jonggrang gelem dadi bojomu nanging Jonggrang duwe bebono. Bebonomu apa bakal tak winangkani. Bandung Bondowoso putra Pengking sing sugih bondo Bandung. Jaluk Mas Mutiara. Tak ronce Mas bakal kelakon. Tak kira tak rondap. Dule tak Ronce. ronce. Ono ketoprak. Tutuk. Aja guyon. Piye aja guyon? Penonton rek. Penonton Penonton Bani. Penonton kok. Wong delok iki kendelalok. Iya. Mengkene Bandung. Jonggrang duwe bebono. Mas, duit Jaluk digaweke candi sing cacahe 1000. bakal kasembadan Jograng. Iya. Kaya Pak Gutoyo sebule jane. Aja gumuyu dhisik. Jonggrang durung rampung. Rampung. Candi sing cacahe 1000 nanging kudu dadi sadroning songi. Wah, acting iki kaya Pak Edi BK nek wisan. Jograng, Piye sedina suwengi aku sanggup. songi? Sedina suwengi Jograng. Ora bisu. Bisa. Bisa. Ora bisa. Kudu songi. Sewu cacahe sak jroning ratri kudu rampung Jograng. Bener. Jograng. Lamun to iku wis dadi bebanamu. Bandung Bondowoso ora bakal mundur. Sesuk semburating srengenge wujud Candi Sewu Jograng. Bagus. Tak enteni apa sing dadi ujarmu Bandung. Ora tutuk. Jim, setan, danyang cendeme topo wae. Rewangono aku, gawe candi Sewu cacahe. Ayo, setan, Jim rikayaan kabeh padha gawe. Padha gawe candi, Ayo, yo. Tok. Ora kurang Ayo. akal. Candi Sewu bakal wujud. Aku kudu duwe cara. Piye ngumban? Ayo tabun lesungmu. Sumeten. Merangmu. Ayo. Supaya ne jago padha kluruk kabeh. Ayo terusno. Ayo. Wis rampung esok. Ayo. Yo.
Piye Bandung? Candi wis dadi. Apik, aktingnya apik wis kaya Pak Bekti karo Mbak Puk pisan. Piye? Wis dadi. Candine wis dadi. Wis. Tenane. Wis dadi tenan. Wis dadi. Mula kowe saiki dadi. Iya. Bebanamu wis wujud. Wujud piye? Urung tak hitung kok wujud-wujud. Candi 1000 cacahe. Ya tak hitung dhisik. Wingi wangsulamu nek lamun to bisa mujudake bebanamu kan wis gelem tapek bojo. Saiki wis wujud kan. Kok sik to, Gus. Mengko dhisik to. Jonggrang ora gampang percaya lampuno durung tak hitung. Njur kepiye? Tak hitung dhisik. Mekal megol musan saya nambahi. Aku kudu. Mengko dhisik to. Yen sliramu metung engko mundak pegel wong ayu. Sliramu nek sayah aku emane. Ora tak hitung sik. Piye. Kawiwitan sisih kene candine. Hitung ana. Cirulbat 400. Akeh. Rada mrene meneh. Candi Yoga komplit. Yoga cirutul 300. 300. Candi Son, Candi Cikicik. Cinur 800. 100. Candi Sinden. Wis 800 Candi Sinden. 900. 900. Kae Candi kursi. Ciro 90 terus sing nyuting gitu Sing nyuting. Dadi 990 sangang. Piye to iki? 990 990 Roh badhok asu tenan. 999 dadi 99. 990. Tandung. Piye coba? Candine kurang siji. Ngene. Jonggrang ora iso keapusi. Jonggrang. Iya. Apik aktingnya apik. Kurang siji sesuk tak gaweke meneh 1000 wong ayu. 1000 kurang siji. Ateges yo cik kurang. Jur. Katresnanku. Iya tegese iki ora sida dadi bojomu. Sabar apa sing dadi gegayuhan? Dadi aku cabar. Jebul kaya mengkono Bandung Bondowoso. Gelo aku Jonggrang. Kowe wanita kang wangkot. Kowe wanita sing angel. Kowe nabuh lesung wong desa ngobong dami supaya sumburuting surya. Sadurung wektune Jonggrang. Yo Jonggrang. Yen pancen kaya ngono rungokno. Jangkepe 1000 kowe Jonggrang. Wo dadi patung. Atos iki. Wis ora iso bleguk-bleguk ya aja. Jonggrang dadi watu. Jonggrang dadi reca. Aja mbok teka-tekuk malah heli iki lho. Jonggrang. Asemane. Wis to ora. Ambekan ape rono ku buka sithik ngene lho lah. Alah. Aku lah yo duwe ketane. Wong jenenge juk dadi watu ki meneng ae. Endinge piye iki berarti? Jurang. Kowe wis dadi watu, dadi reca ora iso tata jalma wong ayu. Mula kowe saiki tak dadekno ratu ning para candi. Yo srek ae kok nggo nampa sing tak senengi kuwi kok malah Aku tidak kecantol untung. ora ndak untune ndak ngene lho. Dadi tak Oh, ngono. wis tanganmu aja ngaleh-ngaleh. Dadi Nyantol lho, Jo.
Kok ambune telethong ngene. Ya, Jonggrang. Sok mben kene bakal dadi ratu ning para candi. Candi Rara Jonggrang. Paripurna pagelaran ketoprak seni budaya kapimpin dening Julang Kaliombo. Jeng. Ya, Cara biyen iki akhirnya disebutke jenenge alamate. alamat karo pimpinane Pak. Ya. Biyen Guntur Seta tak seneni Mas. Wah, sini Guntur Seta. Kanthi dik ngono terus mampus. Tapi mbiyen Oh. iku elok. Nggih. Oh, elak. Kayak kepruke Wawan melu nyuting ning kayak ketoprak kayak Wawan kayak. Wawan, Alek, Bowo biyen iki melu ketoprak. Kepruk ya. Kepruke tampil ya. Biyen iki tau salto tak sawer kados. Niki nek purun nggih tak sawer niki. Kowe kegiatanmu ning omah ngopo ya, Wan? Kowe, Wan? Nandur melon Pak nggih. Oh, alah kok ya. Kok tangga-tanggamu betah duwe tangga kowe. Asline nggih pun dikongkon ngaleni cair ra. Iya, Wawan sakne. Suwe ra tau ketemu aja kayak Wawan so. Kayak Mas Wawan iki. Iya, iya. Heeh. Wong kuwi penyuting cakrane ngrat. Cah cilik udute deres ra karo. Dalane kono lho Mas, dalane. Oh malah yak-yak panjak niku. Nih Wan, Mas Wawan ngene. Rene lho. Ki mau nyuting dangdutmu, Wawan. Mboten Pak Git. Oh. Gambake mboten nate nyuting sane teng Tegal terus. Padono nek Tegal. Tegal ke anu kuthane Dodo. Diparingi Pak Sigit berdoa nggo Pak Sigit. Matur nuwun. Matur suwun Bapak Sigit. Sami-sami. Semoga sukses selalu. Amin. Sehat sambar rezekinya. Oh iya, amin. Amin ya Allah, lek kowe kok iso ndonga ngono. Jebule iso omong bocahe. Ngece. Ayo bocahe sik omong lho. Iya sak. Oh, Tegale ombo ya, Wawan. Nggih, ora pati ya, iku Tegale wong dipaculi terus. Tak kira nggone mara tuwa. Aku cek wong desa lah moh Mas Wawan. Lah piye? Aku dikongkon macul mara tuaku aku moh. Lho mara tuamu pacul kelewang. Lane iki aku dikongkon aku anake wong tani lah nek kon macul mara tuaku aku tetep moh. Perkara. Oh iya. Ora dihukum lho sampean. Kowe macul. Lagune Slendra Sanga Rara Jonggrang. Kowe dapukanmu ya sing duet ya aja berarti. Nggih. Kon paingi ropelan iki. Duh, elok. Rara Jonggrang. Ya. Olehmu dadi dewa mulah apik suaramu. Karo gugup Lah niku kan mergo wedi nek Oh, iya. kurang wis esuk kurang wedi. apik. Sok ben aku tak ndapuk kuwi karo bojoku. Wah, nggih. Sampeyan, Wah. Pun monggo terserah sampean. Lho wis tau lho, sekitar aku ngece lho. Budian dadi pamikat sih nate lho ndek mengke. Lho iki karo jagat duet Iya, toh. karo jagat. Bu, sok ben aku nek gedhe, mbah, dikonoke buke. Ngono tok. Karepe ape sing kok viral. So aku ya iso dadi raja ngoten Kuwi karepe. ngono tok dene. Malah guyu ngaklak denggebak ya. Ya, Rara Jonggrang. Ah. Slendra Sanga monggo. Oh iya, Rara Jonggrang. Buka saking Kendang. Kendang ya. Dangdut ya, Jan? Dangdut. Dindangdute. Iya. Regadak. Joget apa ini? Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh kang nandhang kasmaran. Waspadakno
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kuwi aja kumalungku perang iki kanggo kuturung rampung bela pati kang Mas Prabu Kumala kanggo seta utahe wana tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti Pandawasa rara jonggrang manut ason wujud karwa Iya Bandung aku duwe tebono sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Ayo En. rara jonggrang kowe panten ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungku perang iki kanggo kuturung rampung bela pati kang Mas Prabu Kumala kang wis seda naing kono tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti Pandawasa rara jonggrang manut ason pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebono sandi sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Oke, makasih Mbak Eni. makasih Mas Julang iki apa-apa ya hafal. mungkin Pak iki Kula gumun kali sampeyan. lagune dos pundi Lho ngapalke lagu sembarang duet dangdut ya iso, campur sari ya iso, Jawa ngene ya iso. Wajan. nggih niku sinau Pak iki Iya. sinau apa yang menjadi hit dan tren. Oh iya iya. Saniki niki malah enten sing nembe ngetren jenenge Sejuta Cinta. Oh, basa Indonesia nek kuwi. Niku lagu Jawa. Lagu Jawa. Judule Sejuta Cinta. Oh. Wah niku. Kuwi yo hafal. Lho. Heeh.
gurune Mas Lukman. Nggih. Wah, anggere Mas Lukman iki wis angger ngeren semen iki. Walah, penyanyi ini dadi bingung Pak Ikit. Ya ora dadi bingung. Wah. Bingung kudu apal ngoten lho. Ya. 0 4 5 6 7 8 ayo ngadeg kabeh. Kowe arep ngitung candi bae. Oh, nggih. Kene Mbak. Nggih. Sinten Yosi, Mbak Yosi. Ah, Mbak Yosi kena coba ayo. Wah, yo request. Weh, ayang-ayang bareng. Oh, alah. Lagu lawas. Wis kata Pak Ikit. Ayang-ayang niki munggah melih Pak Ikit. Napa nggih? Nggih. Kula mboten ngerti. Banyak permintaan sekarang ayang-ayang nemu. Oh, saiki. Nemu meleh. Wah, ngantuk gat kan mereduk lagu mboten. Oh, mboten. Padahal mereduk. Ayo joget-joget gat. Engko disawer Om Julang 100 yo Jaya. Oh, langsung. Wis ora gelem dekne 100 saiki wisan. Lah nyuwune pinten? 200 iki. Mundak pisan saiki. Oh iya, nggih nek mboten sanjoget nggih lek nggih. Lah kok kowe putus asa? Lah Jagat ikut nyanyi ra, nyanyi. Golek tek ora aku tek. Oh Oh iso. Pun telas ridu mawur wae. Ridu babu-babu karo merit. Babu-babu. Babi-babi. Ayang-ayang lagu sing piye nganti lali aku. Betul. Duh dewa-dewa. Oh kuwi to nggih. Niki Pak Mari Sugiono nggih nyimak. Loro junggrang. Kluruk. Wah iki Roro Junggrang wis kluruk tenan iki. Nek iki asli. Kluruke pitik piye, Jo? Cekruku. Sebabe apa pitik nek kluruk kok karo merem? Ayo. Oke, mergane ngempet swara. Alah. Suarane ben dikrungokne wong. Lah, pun sebabe napa, Pak? Sebabe wis apal, dadi ora usah dadak nggo maca. Wis karo merem wis nyuwara pitik wis sebabe wis apal. Nggih, pun. Keneng apa iwak iki nek nglangi kok melek? Ya mergo kulino. Lho, kok kulino to? Kulino ning banyu nglangi ya dadi melek ngono. Lho, terae iwak niku melek terus, digoreng ya melek. Mosok to? Iya, iwak melek iki aja dibantah ya terae matane ngono ta wis. Matane karo mendolo. Ape muni ngono kok gek padha liyane. Oh iya. Ya. Aku ora tau ngerti iwak merem ngono. Mboten nate, digoreng ya tetep melek ngoten lho. Oh iya. Wong iwak iki ora nganggo kacamata kok. Kae mergo ora duwe telapukan. Oh, nggih ta, ora iso kedep. Kowe ngerti cacing? Cacing pripun? Lambene ning ndi? Ayo. Oh. Ning ngarep ngono. Salah. Ning ngarep. Ning tengah. Alah kleru. Terus ning guri. Alah salah. Lah teng pundi, Pak? Ning ngarep. Engko cacinge jupuk, itik-itik angger mengengeh. Kuwi ya lambene. Mau itik-itik sik. Ya. Apa? Ah, iki lambene ketara. Padane aku cacing. Kowe ngerti sapi? Sapi pripun, Pak? Sikile pira? Sekawan. Oh, papat. Sapi apa sing mencelote dhuwur dhewe? Ayo. Sapi disuntik. Alah kleru. Sapi. Ayah kleru. Sapi. Ayo. Sapi mencolot. Salah. Terus sapi napa, Pak? Sapi dermen. Wus. Dhuwur. Kowe ndek bedhekan apa? Apa? Aku ora ndi bedhekan lah. Wis yahene lho. Iso pasrah iku lah. Aku wis ora ndi bedhekan lah. Gak blas. Bedhekanku Sithik-sithik ya. gak duwe aku. Ora tegel aku. Apa kok ora tegel? Apa berbahaya Aku bedaan? ngetokno lho ora tegel aku. Wis ya ini jare. Wis Utusane. Heeh. Dikancani karo Iya dong. Mbak Ida. Ya. Ida. Wis golek sih saukurane. Iya. Kene Mbak Ida. Duh, dewa. Golek sing saumuran. Heeh sing. Layak kok akeh sing request ayang-ayang jebul lagi naik meneh. Iya, mau naik lagi sama Iya, nemu iya. itu. Alhamdulillah iki Mbak Yosi. Aku ora tau nyetel lagu-lagu, aku nyetelku mung berita. Yakin berita.
Wis ganti to. Biasane senengane olahraga mbek berita. Oh, ngono. Olahraga apa, Mas? Maksudnya berita tangga-tanggane. Iya nek kuwi Dek. Ki Mbak Yosi nyanyine lagu Alang-alang. ayang-ayang dikancani Mbak Ida. aku mau ngancani tok Ya, Mas. soalnya padha laline. Yo, kaya apa? Ayang-ayang dados. Rasane ati kang nandang sengiting lian hanyawang aku kowe labuh katresnan Mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan